Mongko sing entuk weca bab patiku kuwi dudu sapa-sapa ya mung aku dhewe. Dalaning patiku ora liya ya mung aku dhewe sing weruh. Nadyan to sejatine mung gampang ning kowe ora bakal ngerti yen to ora tak kandhani. Lah, aku gelem ngandhani kowe yen to kowe bisa mbatang cangkrimane watu gunung. Kowe arep nyangkrimi apa? Culna dhisik. Kowe mlayu ora watak aku mau. Gagih wong arep mati kok ndadak cangkriman barang. Ayo cangkrimam apa? Gagih tak batangi. Yektine cangkrimanku ana 3 perkara. Tembung 3 ingkang kudu mbok werdeni lamun cetha nggonmu merdeni ingsun ora kabutan masrahake wewadining patiku. Gagih kondho ingkang angka sepisan yaiku tembung supila wipala. Ingkang angka 2 tembung supala kupala. Ingkang angka 3 kupila hupala. Mara gagih oncek ana kanthi lan tiping panggrahe tamu. Yen to sira ngaku satriya pinandhita pendhita ingkang gelar satriya, mestine patitis pambatangmu. Mung yen ora bener kelawan jatining kekarepanku aja takon dosamu Setmata. Iya. Sang Prabu ana apa? Aku wis aguh sinaraya dewa tegese aku kudu bisa ngrampungi perkaraning uripmu. Tumrap aku dudu barang kang angel. Nglecah cangkrimamu iku mau. Iya piye? Sepisan tembung supila wipala. Mengko teges wedakah wohe dikeh. Gosik wedakah wohe dakah supila wipala. Wipala kuwi wedakah wohe ya dakah. Wedakah wohe dakah kuwi apa? Klapa. Klapa kepiye? Klapa iku krambil. Lamun tinonton pigunane tumrap uriping janma menungsa, klapa mau wiwit bongkot tekan pucuk yekti maedai. Iya. Glugu kena kinarya prabot blarak kena kinarya obor. Sada digawe sapu papaing blarak kena kanggo pikulan. Banyu woh klapa bisa diunjuk kambile pinangan bathoke kena kanggo siwur. Sepete kena kinarya tetali. Lamun disurasa mung sarwa nyukupi butuhing wong urip sira darbi pengajap sak pungkurmu. Saka ing alam donya mengko tedhak turunmu nemu kamulyan. Sarta cukup sandang pangan lan panguripane. Banjur ingkang angka 2 tembung supala kupala kuwi mengko werdi wit dakah wohe dikeh. Ya kuwi wit waringin. Ringin iku yen sinawang wujuding regayang godhonge ngrembuyung sulure pating klewer. Ingkang uwohe mung cilik-cilik turta ora enak pinangan tumibeng lemah mung dadi reget. Lamun disurasa sepirata gedhening panguwasamu kasantosanmu lan kasektenmu sasat bisa ngelun jagat iki nanging sira bareng nyedhaki dina antakamu atimu cilik kebekan rasa samar was-was lan kuwatir ingkang mbok samarake ora liya sumber-sumbering perkara iki ya kuwi wanita uripmu mung uja kekarepan murka ngangsa. Bojomu wis 800 luwih parandene isih monyal-monyal. Kowe durung trima nganti tinutup paningalmu kowe ora krasa. Nyawamu dilaropake karo wong wadon.
Banjur ingkang angka 3 Kupila Hupala. Lire piye? Tegese wit dikih wohe dakah. Ya kuwi semangka. Semangka iku wite ora duwe daya, mung tumumpang ana dhuwur lemah. Nek wis awoh kuwit ora bakal bisa nyangga boboting woh bunder gedhe tur ngemu banyu. Lan wit uga ora bisa ngayomi wohe satemah apa wae lan sapa wae kanthi gampang bisa metal woh semangka mau. Sayektine yen kowe ora selak watu gunung Semelang rasamu menyang tedhak turunmu. Merga sira wis ora bisa ngayomi meneh. Kabeh mau merga polah tingkahmu dhewe ingkang mung nuruti karep nganti gawe kapitunan. Watu gunung aruming jeneng iku arang-arang kang bisa dipulihake yen to wong mau wis kelangan watak kang becik. Kabeh jeneng kang arum ilang musna. Mutiaraning urip ingkang tau mbok tindakake lebur kabeh. Mula yen saiki kari ngunduh kaya aja samar lan aja kuwatir. Adilana dhisik awakmu sadurunge kowe diadili karo sing gawe urip. Oh. Kaya tatas tuntas cangkrimaku merga saka landheping pangiran. Aku bisa mati yen dilindes karo grobake Bathara Surya. Oh. Watu gunung. Aduh pukulun paduka. Iya. Ulun Bathara Surya. Ngerti ya? Sejatine Begawan Radi ya Resi Radi. Gurune Radipe yen ya aku iki Bathara Surya. Oh. Watu gunung kula wonten dawuh. Pukulun bejo kemayangan dene pecah kula. Badhe saking paduka ora saka aku. Gerobakku mungkin Arya Sarana. Apa to sababe lelakon iki kudu dumadi lan kowe kudu mati. Merga ngerti ya. Kejaba kamurkanmu kowe nuruti penjaluking bojomu Dewi Sinta. Kowe kelingan apa ora kados pundi karo wong kang nate nglairake kowe ana ing alam padang? Sinten? Bojomu ya mbokmu. Oh. Oh kakang yo bicara. Oh. Kula mboten pantes gesang malih. Tumunten paduka tindakaken kewala.
kula sagah dados intiping Yoman. Oh. Wis pinapanake ing pataran dening Bathara Surya mewah Resi Satmata. Ananging gumrubuk mewah kumrasek udan sinemen. Grobak ya bedhatine Bathara Surya. Lumampah kaya datanana ingkang ningali. Hanglin Desang Prabu Atu Gunung. Bineta bablas playuning grobak dumuging seganten kileng. Pecah Prabu Atu Gunung mongono kaelokan. Rening grobak mewah kuandane Sang Prabu Atu Gunung jegur samudra. Dadi gunung wesi brani. Oh. Iki Dewi Sinta Surya. Inggih Pukulun. Pukulun kados pundi sinuwun Prabu Watu Gunung. Kabeh wis tinarbuka iku Atmajanira. Atmajanira si Wuduk ya si Radite. Ya si Sela Cala ya si Watu Gunung. Samengko dadi gunung mesti brani. Atmane munggah ana ing kayangan Jonggring Salaka. Aduh kula. Anak kula pecah. Kula mboten badhe gesang malih wonten ing alam. Oh. Moksa Dewi Sinta ical saking Pandulu manjing kasuwargan manunggil kalian Begawan Respati. Oh. Surya, kula wonten dawuh. Iki ngene ya. Kanggo pepenget dumadining lelakon iki ulun tetepake. Rene saperangan gedhe jeneng-jenenge para priagung kang tinitah dumadi ning jroning lakon iki. Muga lestariya nganti besok tedhak turunmu ing Nuswa Jawa iki. Setmata inggih Pukulun. Kowe nyeksenana nuwun inggih. Sepisan. Reh ning lakon iki deleke si Watu Gunung ingkang nalika semono jeneng Radite ya Dite. Mula ulun wiwit dina iki njenengake dina Radite. Kapindhone Dewi Soma candhake Anggara tumuli Buddha banjur Respati kuwi bojone Soma kae mbiyen inggih. Banjur Sukra anake Soma karo Respati banjur tumpak ingkang wekasan. Kenging menapa Dewi tumpak kok wekasan? Merga kuwi anake peteng nggone Lambang Sari Dewi Soma karo Radite
Nalika semana kae ana ing Pantireja. Inggih. Dadi samengko kaya wis trep lamun dina iku ana 7 yaiku Dite, Soma, Anggara, Buddha, Respati, Sukra lan Tumpak. Lah sak banjure ning nalika semana ana lakon ingkang gegirisi samengko. Dulur-dulure ya adi-adine Watu Gunung kang cacah 26. Samengko wis ketaman senjata cakrane. Satmata ya Wisnu. Tengah padha dadi gunung cilik-cilik ingkang ana ing ora-ora kepanasan. Mula kinarya pepenget bakal ulun dadekake wuku. Yaiku wilanganing dina uga ing saben sakjeneng wuku dumadi 7 dina. Sak wuku 7 dina mung wae supaya bisa genep 30. Supaya ora gencel bakal ulun tambah 4 yaiku Watu Gunung, Sinta, Landhep lan Wukir. Inggih. Mula urute ngene. Sinta, Landhep, Wukir, Kurantil, Tolu, Gumbrek, Wari Galit, Wali Gagum, Julung Wangi, Sungsang. Galungan Kuningan, Langkir, Mondo, Sia, Julung Pujut, Pahang, Kurwelut, Marakeh, Tambir, Madangkungan. Maktal Wuye, Manail, Prang Bakat, Bolo, Wugu, Wayang Kulawu, Dukut. Lan ingkang pungkasan Watu Gunung tegese sing angka 1 Sinta, sing wekasan Watu Gunung.